iki ganggu gawe aku kakang Mas Konto Suraya kakang enggak tak tunggu tadi Gatot kotok ketikang manggang ono ini ono Bambang Sukoto ini ono Bambang Sukoto Sopo iki? Kowe weruh karo aku yo aku ngerti. Iki ora butuh sak iki sejaku gawe lakuku yo dasar yo. Arep aku yo. Dadi kowe ganggu lakuku sebab opo kowe arep nyang ngerti yo. Aku bakal tejak ana ing Kasatriyan Madura. Yen wis ketemu Kasatriyan Madura, aku bakal Gusta Dewi Wara Subadra. Aku tak takut jenenganmu ki sapa. Kok dadi tekan kene kok Triwar Gusta Dewi Wara Subadra. Wah. Kowe takon karo aku. Aku Prabu Purambono Dewa. Prabu Purambono Dewa yo dasar yo. Ayo kowe sapa ngaku dak takoni. Mumpung durung mati kentan parah. Kowe takon karo aku yo dasar yo to. Aku Raden Gatotkaca. Gatotkaca iya dasar yo. Ayo Prabu Purambono Dewa. Kowe gelem bali apa ora? Sangka kene. Wah. Kowe aja selak ngono. Nak perlu kowe seduluran karo aku wae, ora peduli wong. Mergo kowe bakal gawe isu ana Kasatriyan Madura. Ing kono bakal gawe weting Kasatriyan Madura. Kowe kudu minggat sangka kene. Apa arep. Kowe dadi pepalang anggoku bakal tumeka ana Kasatriyan Madura. Iya dasar yo. Yo nom-nom tumpak suh sapa mantramu. Ketiban kepada Prabu Purambono Dewa aku jengkelang padamu. Babasan sedulur bathuk senyari bumi. Rebutan wanita direwangi pecah dondo mutai mludiro. Kemudian mungguhe Prabu Sugartoran untir guru pendok lakon mati dirang Garkoto.